Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik sobat Eksis. Pepanggian malih kalih kula Mbak Mega ing channel edukasi Eksis. Ing pasatemon iki awake dhewe bakal sinau bareng babakan kepiye carane nulis cerita pengalaman. Nah, supaya luwih jelas, saiki ayo simak video iki kanthi pungkasan. Anggone nulis cerita pengalaman iku ora mung butuh nulis. Supaya tulisan kuwi trep lan bisa narik kawigatene wong akeh, mulane nulis cerita pengalaman iku ana trep-trepane. Lajeng kepiye carane nulis cerita pengalaman iku? Carane yang nomor 1 yaiku nemtokake topik utama utawa tema cerita. Lajeng nomor 2 yaiku gawe cengkorongan utawa nulis pokok-pokok pikiran sing ana ing sajroning paragraf. Pokok pikiran yaiku ide utama sing ana ing sajroning paragraf. Lajeng nomor 3 jembarake cengkorongan cerita dadi cerita jangkep utawa ngembangake pokok pikiran dadi wacan kang utuh. Lajeng nomor 4 urutane kedadian alure becik lan bener. Basa ukara lan tembung-tembunge kang digunakake bener lan trep. Nah, menawi sampun duweni topik utama, banjur awake dhewe gawe cengkorongan cerita pengalaman. Lajeng sing perlu digatekake menawi gawe cengkorongan cerita pengalaman yaiku irah-irahane, pambukaning cerita pengalaman, lajeng isine cerita pengalaman. Banjur sing perlu digatekake menawi nulis cengkorongan cerita pengalaman yaiku panutupane cerita pengalaman, dudutan utawa amanat cerita, lajeng saora-orane duweni 5W1H. Saiki awake dhewe bakal latihan nulis cerita pengalaman. Cerita kasebut duweni tema ulang tahun. Cengkorongane, kira-kirane yaiku acara ulang tahunku. Pambukaning pengalaman, minggu ini aku ulang tahun. Ibuku rencanane gawe acara ulang tahun. Isine cerita pengalaman, aku dijak ibu lan bapak tumbas klambi anyar. Ruang tamuku dihias lan ora lali ibuku pesen roti ulang tahun. Panutuping cerita pengalaman, kanca-kancaku podo moro lan gowo hadiah. Dudutane utawa amanat cerita yaiku ngrayakake ulang tahun bisa nggawe bungah ati lan nalika awake dhewe diundang marang salah sawijining acara liya kudu ngusahake teko. Banjur cerita utuhe yaiku acara ulang tahunku. Minggu wingi aku ulang tahun umurku 10 tahun. Ibuku nduweni rencana nggawe acara ulang tahun ing omah lan ngundang kabeh kanca-kancaku sing cacahe ana 15. Aku seneng banget nalika ibu ngendika menawa ulang tahunku bakal dirayake. Sadurunge dina pesta ulang tahunku, aku dijak ibu lan bapak tumbas klambi anyar kanggo acara iku. Ruang tamuku bakal dihias nganggo balon-balon lan pita sing wernane akeh supaya katon apik lan meriah. Ora lali, ibuku uga pesen roti ulang tahun sing bentuke minion jumbuh karo sing tak senengi. Dulur-dulur sakiwa tengan omahku uga moro lan bantu ibuku masak gawe acara iku. Kanca-kancaku padha teko lan nggawa hadiah. Ana sing menehi kado buku tulis, pensil, tas, lan sepatu. Acara ulang tahunku kaleksanan kanthi lancar lan meriah. Prastawa iki ora bakal tak lalekne nganti sak lawase. Nah, pripun? Sampun paham to apa iku lan kepiye carane nulis cerita pengalaman? Lan tuladane, menawi sampun aja lali like, komen, lan share video ini marang kanca-kancamu. Uga aja lali subscribe channel Edukasi Eksis iki yo. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.